Langsung apa? Waduh untungnya dikei kawat barang. Lembet, gen mboten langsung ditubruk. Alah padune ben ra krongos kuwi. Perawatan, Pak. Kayak apa ki jenenge? Apa ngono ki jenenge? Behel. Apa? Behel, Pak. Bekel. Behel. Behel. Bekel niku lak sing dingge ngeten nika. Oh iya. Ayo ayo. Langsung ayo. Anjing. Ayo, Dang. Tegar Jaya ya. Ayo.